Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang mrubeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak seratanipun F.X. Subrata kanthi irah-irahan Taneman Pasren. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dipun tampi kanthi renaning penggalih. Sumangga dipun pidhangetaken. Ditinggal bapak kanthi dadak, ibuku sok, atine semplah, nganti pirang-pirang dina ora kersa dahar. Upama dahar paling mung sak sendok, rong sendok sing bisa kolu. Slirane ibu sing sedhet lan wewek dadi susut. Nyawang kaya mangkono minangka anak ontang-antinge, aku prihatin banget. Minangka bocah kang wis ngancik diwasa, aku bisa ngrasakake priying atine ibu. Ibu ditinggal bapak ora mung sedina rong dina, nanging selawase. Bapak tinimbalan sowan Gusti lumantar kacilakan tunggal. Sepeda motor kang dititihi selip merga dalane lunyu karana kewutahan oli. Bapak tiba natap trotoar. Sedina sewengi dirawat ing rumah sakit. Nyawane bapak wis ora ketulungan. Sak gadukku, sak bisaku, aku tansah nglipur atine ibu. Ewasmono isih panggah wae, dina-dina aku isih krungu tangise senajan mung mingsek-mingsek. Wis ta Bu, kabeh mau rak wis dadi kersane Gusti. Awake dhewe rak mung sadrema nglakoni, diakehi anggone ndonga wae. Nyuwun mring Gusti amprih arwahe bapak pinaringan papan kang sak becik-becike. Ngono panglipurku marang ibu. Ukara mau wis bola-bali tak aturake. Karena aku pancen ora wasis ngrakit ukara sing ndakek-ndakek. Aku bisa nampa lelagon iki, Nduk. Aku yakin menawa Gusti kang Maha Asih ora bakal maring pacoban kang luwih kekuatan kita. Ngendikane ibu alon. Mung wae, Nduk, minangka titah sawanta, kadang aku isih angel nisake rasa kamanungsanku. Jujur lambeku bisa kondo ikhlas, nanging atiku durung lila ditinggal bapakmu, Nduk. Aku durung siap nampa kanyatan iki. Sambunge ibu karo netrone bali kembeng-kembeng maneh. Aku ora jeleh ndedonga, saben arep mapan turu aku nyuwun mring Gusti amprih ibu pinaringan kuat imane, padang penggalihe, tuwuh semangate lan bisa nampa kanyatan kang diadepi. Gusti kang murbeng dumadi ora sare, donga lan panyuwunanku kapireng panjenengane. Ibu antuk pepadang penggalihe wiwit bisa tinarbuka, sungkawane ora kedawa-dawa. Mbaka sak petik semangate ibu murup maneh. Ndeleng owah-owahan mau aku dadi bunga banget. Bab mau uga mangribawani pasinaonku. Aku kepingin enggal-enggal ngerampungake kuliahku banjur golek gawean. Seminggu sawise ibu gawe slametan mengeti 1000 dina sedane bapak, aku matur ibu, Bu, awit berkahing Gusti aku ketampa kerja ing perusahaan otomotif PT Indo Perkasa Jaya Raya ing Jakarta. Kandhaku kanthi kebak kabungan. Oh iya, ndaiba bungamu, Nduk. Syukur Gusti wis ngabulake pepinginan lan panyuwanmu. Banjur kapan mangkatmu menyang Jakarta, Nduk? Takone ibu.
ngenteni panggilan, Bu. Mbok menawa minggu ngarep. Wangsulanku. Oh alah, Nduk. Kowe kuwi ngelamar gawean kok ya meneng-menengan wae. Lanjur, Masmu Andri piye? Ibu takon maneh. Ya ora apa-apa to, Bu. Jogja Jakarta ora adoh banget. Ono HP, saben dina bisa komunikasi. Mas Andri ya tetep makarya ing Jogja kene. Wangsulanku mantep lan pede. Dina Setu sore aku sida budal menyang Jakarta, menyang stasiun Tugu diterke ibu lan Mas Andri sang Arjunaku. Mas Andri lan ibuku semedhot nalika sikilku jumangka mlebu stasiun. Wis tekan kene wae, Bu, lan Mas Andri ora entuk nyedak mrono. Pangastune wae ya, Bu, Mas. Tembungku rada groyok. Anggonku pepacangan karo Mas Andri pancen wis rada suwe. Ewa semono durung nganti tekan rembug tuwa. Aku duwe prinsip lulus kuliah kudu kerja dhisik. Aku ora seneng yen wis nikahan besok mung dadi ibu rumah tangga wae. Ya ora apa-apa, Nduk, iku becik-becik wae. Ateges kowe bisa mandiri, ora mung gumantung karo wong lanang. Ngendikane ibu saben-saben piyambake nakokake bab sesambunganku karo Mas Andri, priya asal Solo iku. Ibu tansah syukur dene aku entuk calon pasangan urip kaya Mas Andri iku. Senajan ora pati bagus nanging kebak tanggung jawab. Wis ngono sikep lan tindak tanduke prasaja banget, ora seneng neko-neko. Mula ibu anane ya mung setuju lan setuju yen to besuke priya iku dadi jatuh kramaku. Nduk, sore mau mulai saka kantore Mas Andri mampir ngomah, jare kangen kowe. Teko-teko terus ngeluntung celana, banjur ngolor-olor selang banyu, terus nyirami taneman pasrenmu, Nduk. Jarine iku mau kanggo nyuntak rasa kangene marang kowe. Ya tak uja wae, dilalae saawan rawane panas banget. Ngendikane ibu lumantar telepon ing sawijining dina. Bengine Mas Andri uga ngebel kondo yen sore mau mampir ngomahku. Suwer, Dik, nggonku mampir mau sediane arep ngapeli kowe. Gandeng sliramu ora ana, ya wis sing tak apeli taneman pasrenmu. Kanyata sing ayu ora mung siramu, taneman pasrenmu uga cantik-cantik. Aku ora jeleh nyawang kaendahane taneman pasrenmu, jan nang semake banget. Banjur kok arasi bareng, Mas? Takonku nggodha. Ya tak bopong barang. Saka sisih kene tak pindah sisih kono. Rasa cemburu wangsulane Mas Andri karo nyekakak. Wis 5 sasi aku ana Jakarta, ora jeleh-jeleh saben-saben Mas Andri cerita bab taneman pasrenku. Sejatine aku ya wis kepengin mulih nyang Jogja, nanging durung ana kalodhangan. Aku nglenggono minangka karyawan anyar, aku kudu ngatonake kedisiplinanku. Lagi lungguhan santai karo kanca kos, HP ku geter tondo ana panggilan mlebu. Ibu, sugeng dalu, Bu. Ibu ra apik-apik wae to? Iya, Nduk. Ibu sehat kok, ora ana apa-apa. Timbang sepi, ibu kepengin cerita. Arep cerita, arep dongeng, monggo tak rungokake to wis. Wangsulanku. Wingi ra tanggal abang to, Nduk. Masmu Andri esuk-esuk wis teko ngapeli kowe. Kleru, ngapeli taneman pasrenmu sing ayu. Ana wae sing ditindakake, pot-pot sing reget disikat, sing wis elek diganti anyar. Ora lali kabeh didangir lan dirabuk, Nduk. Tekan awan mung udhek karo taneman pasrenmu. Ngono ujare ibu.
Loh, ada yang dina prei Mas Andre rak mesti main futsal to Bu, sautku. Wingi esuk ora, jare kanca-kancane main futsal dan duwe acara munggah gunung po ngono. Wangsulane ibu banjur disambung. Sajake dheweke kesengsem tenan marang taneman pasrenmu nduk. Ora krasa anggone utek nganti tekan wayah beduk. Kapinujan ibu mangsak soto babat, lawe kerupuk urang Sidoarjo. Wah, lemam jan. Tanduk ping bola bali Bu. Pokoke ndemenake banget nduk. Tak tunggoni lemam ora rika-riko tanduk ping loro. Jawabe ibu karo gumujeng. Telepon durung dipunggel, ibu isih nerusake ceritane. Nanging kocapa nduk, let sak jam saka anggone maem, wetenge krasa pating plilit. Mbok menawa wae kakehan sambel. Wah, terus piye Bu? Terus tak kon turun, ibu kuwatir yen ana apa-apa ta apa. Sak awak tak blonyoki minyak angin. Syukur banjur mari, sawise nganti ambal kaping 3 melayu menyang buri. Dilalai banjur udan kriceh suwe banget. Jam 09 bengi lagi tak parengake mulih nyang kose nduk. Ngono ceritane ibu kanthi lugas. Krungu tembunge ibu sing keri mau merga udan kriceh. Jam 09 bengi lagi tak parengake mulih. Kamangka anggone mrono wis kawit esuk. Tuwuh negatif thinkingku muncul panyakrobawa ala ing sirahku. Nanging apa iya ibu tegel karo putrane dhewe? Ah, ora mungkin. Aku yakin ibu ora bakal tumindak sing ora-ora. Ngono batin atiku. Negatif thinkingku tak kipatake ado-ado. Nanging ora kasil. Malah wewayangan ala iku tansah lelewo ing ngarep mripatku. Aku nglenggono ibu mono ya mung manungsa lumrah kang bisa kanggonan lali. Ibu durung jompo, yuswane lagi 45 taun. Lumrah lan manusiawi yen isih kepingin nyecep maduning katresnan. Bisa wae merga kasepen banjur lali sakabehe. Kabeh bisa dumadi persis kaya tetembungan kang kerep diuncalake dening pelawak Sri Mulat almarhum Asmunikae. Tidak ada hal yang mustahil. Let 10 dina saka iku isih esuk nalika aku arep mangkat kerja, ibu telepon maneh. "Nduk, aku kangen kowe. Nek bisa usahakno mulih, ora ketang mung 2 dina." "Oke Bu, tak usahake." Dina Setu aku sida mulih numpak kereta eksekutif awan. Jam 4 sore wis tekan ngomah. Sepisanan sing tak jujuk taneman pasrenku ing latar ngarep omah. Ibu lan Mas Andre kanyata ora ngapusi. Taneman pasren kesenenganku iku diopeni temenan, katon luwih endah lan luwih ngersepake sakwise tak tinggal ning Jakarta. Bubar kuwi aku lagi mlebu omah. Ibu gita-gita mapak tekaku, awakku diripket kenceng, pipiku diarasi bola-bali. "Wis kono gek ngaso-ngaso sik, dipanmu wis tak siapake nduk. Apa arep resik awak, banyune ya wis kebak," pakone ibu. Bubar mangan aku wong loro lungguhan santai ing ngarep TV. Aku cerita kahanan Jakarta kang sarwa sibuk, dalan-dalan ing sadengah papan kebak kendaraan, pating sliwer ora ana pedote, kabeh wong kaya dioyak butuh. Sing ora duwe kendaraan pribadi esuk utuk-utuk kudu wis ngadeg ana ing pinggir dalan, ngadang kendaraan umum arep tumuju menyang papane makarya. Ing jejagongan iku ana sing aneh tak rasake. Ibu ora kakehan pangandikan. Nalika jarum jam tembok wis nuduhake angka 9, swasana ing jaba wiwit sepi. Ibu ngajak aku mlebu menyang kamare.
lagi wae nutup lawang kamar tangise ibu Kuta. Mbok menawa wae tangis iku kawit mau diampet banjur ambrol sanalika. Karo muwun ibu ngendika, "Pangapuramu wae sing gedhe ya, Nduk. Ibu kalebian, ibu kang katone pengkoh iku pranyata ringkih banget, Nduk." "Lho, ana apa to Ibu?" Kandhaku kebak pitakon. Karo isih mingsek-mingsek ibu ngendika, "Blaka Suta, blak kotang, apa anane?" Mas Andre kang cinta abis marang taneman pasrenku ndadekake dheweke kerep banget mara menyang omahku, kadang seminggu nganti kaping 3. Ya bab mau kang ndadekake ibuku lan Mas Andre ginubet tali katresnan. Dudu tresno antarane wong tuwa marang calon anak mantu, nanging tresno antarane priya lan wanita. Witing tresno jalaran saka kulino, ngono kae. Krungu ngendikane ibu, aku ora bisa kumecap apa-apa. Awakku ngoplok, keringet ademku ndleweran, pandelenganku dadi peteng, semrempet ora eling purwa duksina. Isuke tangiku kawanen kanthi mripat isih jendul. Aku buka cendela kamarku, dak sawang taneman pasrenku isih endah lan ngresepake, nanging atiku wis ora bisa ngrasakake kaendahane. Sorene nalika aku budal bali menyang Jakarta, godhong anturiumku sing ledung-ledung iku obah-obah katiup angin, kaya-kaya ngawe-ngawe aku nguntapake lungaku, nanging ora tak rewes babar pisan. Atiku sepo, kembo, gelo, cuwo.